wis kok video neh. Ya. Ya engko lek mimo tak arepane ngono lho. Aku iki ya butuh iwak iki mari iso megengan iki. Lah neng oke wong ya. Sik mi dadekno mi engko genten aku mengko. Piro iki? Iki nek aku 19 ya terus kok enggak arep Goreng yang ya. Aku serepet ku ndak nyampe ya wis. Era 19 yang 10 suwiwi cakar karo gulu. Aku 90. Aku 10 tak tukari nggonmu aku ora turu desa piye. Negonya sangat jelimet guys iki guys. Ini pedagang sama pedagang lek nego jan neng ndas koyo pecah ngrasane. Ngene lho carane golek maisa halal ya ngene iki lho. Nego berkali-kali iki. Ya, sida diarepi apa ora kuwi, Mang? Iki wis diarepi, Bu. Oh, wis diarepi ya wis aku tak golek liyane wis diarepi. Bakule ora mek kowe tok ae. Nyang-nyangan sampai kaya wong arep perang iki piye iki? Nyang-nyangan pitik kaya arep wong perang. 20.000. Iki Yusalamah lek nego ayam ngene iki lho, berkali-kali. Nego ayam nyang-nyangan kaya wong tukaran iki. Golek dhuwit angel ndang jaman saiki. Nah, golek dhuwit jere angel lho. Enak turu ning omah. Umat malan. Yo ora mesti kok enak turu ning omah. Turu yo kejuak. Iki lho. Anu tradisi pasar ngene iki lho, tawar-menawar kaya wong tukaran, tapi yo akhirnya yo jadi juga kok. Udah ya, guys.